Sugeng dalu, Pak De. Eh, sugeng dalu. Cek tamu ini tak cahi. Wah, ini kurang cahi. Iki, eh? Iki pengerasa kok nyelot bleret, nyelot bleret, bleret tipe entek lengone iki. Kok gak sengerak cangkemku? Ya aku cangkemku bareng ya, bus mrene, Mas. Waduh, duh, duh, duh. Ya, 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 wah. Ya, pripun, Mas? Tenan iki. Pripun, Mas? Sehat, Mas? Sehat, alhamdulillah. Ya mung sehat ning ra didit. Aduh, ya kok ora nyawer aku nunggu. Gue nyawer apa gak gelak rae nengok nyawer. Lah, tenan to. Piye, Gong? Alah, aku wis apal kok. Wong mase aku ya apal wong biyen wit metu jedul, wong loro ya sing ana kae. Wong kulino dhisik ya anggere mangan. Iki bareng ngono iki segoku dicolong, wah. Wis, sego sepiring-sepiring biyen iki diadahi ompreng kuwi lho. Piring gembreng iki biyen. Lah kok ya aku ki sirku ki ya, ah, sing separo tak panganku. Kowe bar mulai sekolah sing separo. Lah kok dintake kono, aduh. Wis, wis. Lah wong genah sarapan bubur to. Ya Pak mantowi cilik sarapan bubur, biasanya nek bubur ki ra panas terus dilereni piring kae, terus diretrek ngono kae. Mantau iki bubur tengahe bolong. Jadi diretrek ngono tengahe ora ana isine, iki bolong. Ah, dadak cerepet dadi bathok ngono ndang wis aku. Ngene. Pripun, Mas? Ya. Aku mung ngetoke pengunek-unek. Nggih, wau pripun wau? Kalih nek medhot wau pripun medhot? Ature pripun aku kurang jelas mau. Pripun? Medhot kalih jenengan wau. Jane kira bakehamu kudune dadi. Nggih. Aneng wong aku ki wong tuwa dituwake kon ngomong ya tak omong saiki. Nggih, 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 Mas. Engko nek kula sing matur malah mrono-mrono engko aku. Ya. Wis ora ora cetha, ora genah malah kleru. Kowe guneman karo bojomu biyen ora tau gak. Halah, halah blas. Mboten tau. Guneman wi gati. Napa kalih? Saya kali anak-anak kula malah dipaido. Nah, nggih. Apa meneh kandhane putut. Halah, halah, halah. Dan bosoke cangkem tenan. Kula niki gumun, tah loro niku lho, putut karo singgih iki. Pak iki nek kulino nek esuk iki mesti olahraga mlayu-mlayu. Aku jam 5 kan mlayu-mlayu. Bareng mulih iki setengah 6 iki teko omah iki tah loro iki ya wah. Wah ngedep meja karo ombe wedang kopi karo karo udut-udut. Oh, wah tah loro iki. Sing siji mar ngalor, sing siji mar ngidur, kelepas, kelepus. Wah. Lah yo nek ning lelakon kaya ngono kuwi, jane aku yo ora nyalahke cacah, sing salah sing gerak. Oh, sing salah sing anak-anak. Nggih. Ya panjenengan anak-anak iki nek cering-kring-kring iki gampang. Engko nek dadi bocah gedhekke iki pancen yo angel tenan. Nek yo jenenge bocah iki kandhan-kandhanane nek sing gampang, nek sing angel, nek sing brengkel iki wis biasa. Oh. Ngene. Pripun, Pak De? Iki mau aku entuk pradul saka Marwata Kawer. Marwata apa lho, Pak? Ya. Pripun Kang Marwata pripun? Kang Marwata wau. Lah, rene pradul karo aku piye, Mas? Iki yo joe neng apa kuwi eneng layang eneng peraturan yo kuwi ngene sing ngene panduan yo kuwi pencegahan dan pengendalian corona utawa covid-19 di sektor kebudayaan pariwisata dan ekonomi kreatif dalam mendukung keberlangsungan layanan pada masa pandemi. Nah, nggih. Iki sing ini, iki sing tak apa sing dibahas apa kuwi sing tak bahas nggon poin maning A B C D tekan pirang-pirang ning sing tak bahas nggon apa poin D ya kuwi bab protokol kesehatan layanan pertunjukan seni. Nah, iki ngene. Iki saya mencikapi utawa menanggapi ngene. Siji mohon dipertimbangkan tawi diberi kemudahan durasi waktu pementasan iki nek manut dawuh saka pamarintah kuwi mung diparingi wektu 2 jam iki dudu perkara wektune sing 2 jam penguripane seniman dalam kuwi karo wong nanggap bener ora iki leres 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 iki hubungane karo wong nanggap. Wong nanggap wayang kuwi mestine ya najan ora sewengi aja mung dibatesi 2 jam. Nek wayangan ning 2 jam iso apa ora? Jaget
rong jam iso, sak jam iso, tang puluh lima menit kulo iso. Kulo pun tahu mayang niku mung telung menit punjul rong detik eneng UNESCO Perancis. Wayang nganti entuk penghargaan, wayang adalah karya agung budaya dunia. Sing budha tepuk tangan kagem pasti mantep. Jadi wayang ini pun entuk pengakuan saking dunia. Lah terus niki mangsane mangsa Covid utawa mangsane mangsa corona penyakit. Kula pikir-pikir saiki wong-wonge ora di karo kesalahane wedi karo penyakit. Gitu. Nggih, terus penyakit wedine ra kira-kira. Ning Gusti Allah disepelekke. Arep contone, ayo ora wedi karo Gusti Allah dadi pejabat biyen disumpah kanggo Al-Qur'an. Demi Allah akan melakukan begini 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 yang sebaik-baiknya melayani masyarakat. Eneng ora sing korupsi. Ayo, eneng ora sing korupsi. Mboten mung terima sithik. Nah, kuwi jenenge ora wedi karo Al-Qur'an, ora wedi karo Gusti Allah. Lah nggih. Apa nyelaki bab perkara sumpah. Lah, mula saking niku, nah, monggo sakniki mbok inggiya seniman niku diparingi kelonggaran kelodangan. Seniman niku uripe karo tangga teparo, uripe karo wong nanggap. Lah, sakniki nek ngantek tanggapan niku mung diwatesi mongko kudu netepi protokol kesehatan. Mongko niki kabeh wis netepi protokol kesehatan kaya to nganggo masker kabeh penabuhe jarake ya ora cedhak banget. Lah, nggih nganggo penonton sing mriksani ya akeh. Ora cedhak karo wayang sing nonton ten jaba mriko. Niku nggih nganggo diwatesi. Mpun distokke dawuh saking pamarintah. Lah, mulai saking menika kula nyuwun kanthi sanget mbok inggiya monggo pamarintah menika maringi kalodangan kalonggaran supados sing nanggap niku mboten tida-tida ora dicontone monggo enten dawuh kudu nganggo syarat srana yen niku kudu eneng sing malah dawuhe nganggo mobil ambulan gugus tugas kudu teko nah supaya kesehatane ditonton nika ngangge napa nika diduleki cangkeme nika nggih dicublesi irunge barang ngoten nika nah ngoten niku ora nggih ngrepot-ngrepoti wong ajeng duwe gawe monggo wektune mung dibatasi ming 2 jam ha niku mengke terus kepripun mila wis saking menika monggo wonten kebijakan saking pamarintah ingkang supados paring kalodangan dumateng para seniman mboten ming dalange tok. Yo dalang, yo pesinde, yo penabuh, yo ketoprak, yo campur sari, wayang wong tak kumpulite niki. Monggo menan penggalihaken. Nek tesih dibatesi ngangge ngoten niku, apa niate dalange do dipateni? Pun serah entuk urip, serah entuk golek pangan. Mergo sing abote bab perkara peraturan-peraturan niku wau. Contoh melih, sakniki nggen toko-toko do entuk buka, nggen mall-mall do buka pun dikeki izin. Lah saat ini kantun dan kesenian ingkang taksih mrihatosaken. Nggih najat matur nuwun menika sampun wonten pamarintah saking kepolisian. Panjenenganipun Bapak Kapolri sampun nyabut maklumat saking Kapolri pertanggal 25 Juni 2020 pun dicabut teksih pun enten dawuh teksih ora pati napa nggih kebon berarti wis diparingi kalonggaran ning mbok inggih penyuwun kula nuwun sewu aku tak karo ngadeg nggih nggih engko Pakde nggih kok kewalat kan kula apa dapurmu tuh malat iki kewalat mbok wis lere pun ngaten nggih nyuwun pangapunten kula niku nek kala di kula biasa pisu-pisuan wong jenenge wong dulur lanang dipun nggih nek kula sih bangga nyawang di kula dimulai mayang wah semangat tenan. Apa iki Mas Yan nggih? Apa iki? Nggih. Si apa wayangan kula nggih? Apa nek sing nonton mau beleken. Ya dudu perkara apik karo elek sing penting mayang sing semangat. Nggih. Unggah nyang panggung aku mayang kudu apik. Duitku pira ora usah digawe mboten. Engko nek wayangmu ki apik, insyaallah engko bakal akeh sing nanggap. Wis to. Nggih, amin. Kahanane supaya apa ya? Supaya aman.
penyakit ndang ilang. Iki mau sambung rapte kali penanipun pencabutan maklumate Bapak Kapolri. Nggih. Nah niku penyuwun kula mbok nggih. Nggih, caniki nek gawe peraturan kuwi wis saking pusat tekan daerah niku sing padha ngeten pripun. Aja bingung ke masyarakat. Pun. Nggih boten, Mak. Nggih. Masyarakat panjenengan iki do bingung antarané kono karo kene beda. Pun. Jadi sing zona merah, zona hijau, zona hitam. Niku rada do bingung. Nggih nek sing pengalaman-pengalaman ngerti lah pai ijo pai men, pemudeng. Nah niki ingkang perlu dipun wigatosaken, kula monggo supados kangge gesangi kali para seniman. Monggo bapak-bapak ingkang lenggah wonten pusat, wonten daerah damel peraturan ingkang sami supados mboten ngawrat-awrati kalian tiyang gadah damel kalian senimanipun. Senimane ya ben golek pangan. Yo ngapunten. Dalang niku mboten tahu. Janjane sambat karo pemerintah ra mboten tahu. Wiwit biyen mula, weking kula nganti tekan adi-adi kula. Mayang niku nggih paribasane pun biyen mula berangkang, ora jagake sapa-sapa. Boten nyuwun kali pemerintah, boten. Malah kalau mangsane dalang niku dibutuhke karo pemerintah nek enten kawigatening negari. Contone upamane nek enten napa nggih? Ulang tahun napa, napa melih enten pemilihan napa, pilkada napa pilpres napa pilkab wis. Mesthi dalang niku dijaluk tulung. Nuwun sewu, kon gableh kon ngomong. Nah menika, mila monggo sami-sami Pak anggenipun makarya ibarat wayang yo manut pakeme dhewe-dhewe. Manut pakeme dhewe-dhewe. Sing upaminipun sing dadi TNI yo TNI, Polri, sing dadi seniman yo seniman, nindakake kewajibane manut karo kodrate, aja nyalahke wong kono-kono aja nyalahke wong liya. Enget boten Pak, niki lak do rame-rame to niki. Jakarta rebutan perkara Pancasila sing ajeng diutik-utik niku. Nggih, enten niku. Ada. Niki lagi ngribet-ngribeti melih to. Nuwun sewu, kepolisian mawon nggih bingung. Pun, maling sing urung kecekel kon goleki supaya kecekel, dicekel. Aneng malingane jero kuman kok ditokke piye kuwi? Ada. Kon aman piye, kon tentrem piye, kula pendanan nggih bingung to niki. Nggih kula niku enten lho. Nyolong pedus sak tempene. Nyolong pitik sak kutuke sak dok-doke lho jan asu tenan aku. Kok ora diangkat sisan sak apa kuwi kandang-kandange kulo. Lah nyatane janjane ya maling cul-culan niku wau. Ah. Mila tempene malah nyun pangapunten. Kula nyuwun kanthi sanget kejawi menika dumateng bapak-bapak kula nggih pimpinan kula ingkang wonten pusat. Nggo Pak Rukun, Pak. Nggo Rukun, nggo Bersatu. Pun mboten sah dadak ngutak-utik Pancasila, arep didadekke Trisila, Ekasila, gotong royong. Lah, niki sik mawon Pancasila sing pun enten niki nggo ditindakke. Pertanyaannya, awake dhewe pun nindakake Pancasila napa dereng? Ayo. Ngomong jujur mawon. Saya ini Pancasilais, saya ini nasionalis. Buktekke, Pak. Pancasila nu rasa dibengoki. Ning go temandang. Contoh, Pak Mantep muni ngono apa wis temandang? Pun. Ayo. Halo, aku gawe SMA Bung Karno. Umi nasionalis, niku ndek kula dituduhi pemerintah. Sing gawe kula tanggo minterke bangsa. Aja eneng bocah sekolah sing entek pedhot. Wis sinau. Logeke sekolah tur bayare murah. Apa berkembang no mboten? Berkembang apa ora mboh ra hidup. Wis tak serahke karo guru-gurune. Pun niki manggo minterke kalih bocah-bocah generasi sing ajeng teko. Kula niku dandani dalan karo kula niku kula mbuntek akeh. Listrik mlebu tenggen desa kula niku dapure mantep Sudarsono niku. Niki lho Pak Pancasila. Ayo sapa sing gelem ngono? Kula tantang pian. Mari melarat tera nek dalang mantep bani. Demi apa? Demi bangsa dan negara. Kula mau golek tentrem ayo rukun karo bersatu. Masjid kula gekke, kula gawe loro. Enten omah kula mriku kalih enten
Banyumas kene bojo kula jani. Ayo tepuk tangan Kak, kowe padha mantep ayo. Ayo. Lho, nyuwun pangapunten. Pancasila sing punenten niku nggo dilestareke, ditindakke. Ketuhanan Yang Maha Esa sing dhuwur dhewe niku aja tutek-utek. Ketuhanan Yang Maha Esa yang berkebudayaan niki mengke marai Kisro. Nek ketuhanan Yang Maha Esa niki hablum minallah. Hubungannya manusia karo Allah subhanahu wa ta'ala lumantar piwulangi ngagomo suci kang rinasuk nek kebudayaan hubungannya manusia karo manusia persatuan dan kesatuan ayo rukun tentrem ngangkat jibahane dewe-dewe ya ku ngerti ide sane ayo rukun gotong royong ini biyen punenten nek pancen Pancasila direvisi ha kene ngopo biyen iki ginawe senek ini kok jaman sementara punenten P4 BP7 ini kok dicabut zaman order report masih ini cerah kanggu pun maka nun sewu ini kok rak penjabaran Pancasila yang sekecil-kecilnya elek-elek lo ini melu ditatar di Jakarta ini korong minggu karantina juga lebek berkoro ini ku wau Pancasila ini ku lewat P4 lo metu bareng lulus lo jadi nanti natar lo ini pun manggala. Ini nyatanya zaman reformasi dicabut, diserahkan gue. Ini gawe neh. Ya pripun to wong kok ngewoh ke. Pun to sak niki rakyate aja dibingungke kali aturan-aturan sing kira-kira marake pomet, marake mumet sedayanipun. Nggih, sak niki sing ngenten mawon dilestareke, jeng Pancasila jemput dadi pakem niku wau. Nggih, ditindakke sing sak mestine. Pun. Ora sang utek-utek sing pripun-pripun. Nek Pancasila jeng diwahi satu-satunya dalang yang tidak setuju mantep Sudarsono. Kula ora matuk nek Pancasila diduwahi pripun-pripun. Nah, yang sudah tangan, ada mas. Itu saja. Pun jelas ya Bapak-bapak. Pun acak lo gableng nggih ngeten iki. Nuwun sewu kula niku ora duwe wedi, Pak. Ngopo to ngaku ya setuwake lho. Nanti paran mati ra urung. Lo mati ya siap. Lo dilarai lara corona siap. Aja wedi karo lara. Pun lara tambake. Pun cangkeme ditutupi nganggo masker, kula nggih nganggo. Pun, mayang ngono anggere nganggo masker ngono ora iso muni Kakang Semar. Kakang Semang. Lah iya ora mayang ya lucu. Hah? Ora mayang ya lucu. Apa meneh nek ditanggap? Anu Pak De, gading jenengan sing mayang kula ya, nggo sampean kula sawer. Wah, apa? Tak klok kaya amplop. Halah, iku mulih wit tangisan karep nyawer aku. Lah. Kowewe ngemis ini kok, Tru? Ya iya, ngaku mau wis ngathong kok. Nyata. Ngene lho, ya wis pokoke sapa wae kagem bapak-bapak ingkang wonten inggil kang kersa welas dumateng seniman. Monggo. Nyatanipun Sragen Karanganyar ana sampun gumregah. Nggih. Sragen sampun gumregah, Karanganyar sampun gumregah. Mila monggo bapak-bapak sanesipun. Ampun ampun wedian ten napa-napa. Pun niki pun siap sedaya. Loro tambake, ampun digaweke rumah sakit pirang-pirang. Doktere ya pirang-pirang ampuh-ampuh. Pun petugas medis ya kuwe ampuh-ampuh. Ora ketang ya ene sing mati barang. Nggih to? Ora rapet apa nika jare yo an. Ora ene ditutupi katek brukut kaya kene corona. Corona ya corona. Loro ya loro tambake. Niku gandengane wong waras penting kanggo loro. Wong urip penting kanggo mati. Itu patokan kula, padune wong ngeyel kula niki. Nyatane rak nggih ngoten. Loro tambake, wedine nek mati ya wis entek entreke karo sing kuwasa, ngoten mawon. Ning wajibe wong loro dilawan. Dilawan kangge napa? Semangat. Semangat. Ayo, saking pamarintah sampun dawuh wonten protokol kesehatan pun ditindakake bareng-bareng. Yo. Watone rukun, atine rukun tenan, nyawiji tertentu saya kajayu niko ngaturakan panduun dimateng Roko Mas Haji Kundang Sutrisno yeah. Meniko Nun Sewu ketuanipun Pepadi Pusat enten Jakarta yeah. Lan ngaturakan panduun dimateng Pepadi Jawa Tengah meniko Pak Haji Untung Wiono Soekarno yeah. Bujang menopo maki Pak Untung Mayangan syukur kerjaan di Bali pulau meleh saya niku kupung Mayangan kula saya HP Pak. Nek ketoke kula sae, Mas. Hah? Kula sae kita ditanggap. Aku gelem murah.
Lah kula 6,5 komplit kok. Ya ora dudu perkara duwite. Sing baku sapa sing nimbali? Ayo tandangi bareng-bareng. Ngono ya Mas. Iki masa corona, masa Covid kaya ngene iki sak entuk-entuke wis awake dhewe iso mangan utange ora kaliren. Wis sing baku ngoten niku. Iki matur nuwun wis ana sing kawigatenan. Lah muga-muga kowe ning sawiran sing teko sinten mawon ing badhe nyawer. Monggo. Ning ngunekna sik nduk anu tembang apa-apa ngono iki. Dalange ra ngerti gendeng kula meneng ae. Anu dalange pekok. Aku ora mau ngono lho, sik komeng aku dhewe ya. Oh, gak ngerti. Ora diopo-opo terus mekok iki. Kedep tesma aku nyawang tindang biru keungane metok lambatan nasi anin ngagel kebaya ungu nyampe batik solai semis ragane gawe bingung nyata suwe gropak Mas. Selendang biru. Kompak tenan. Iki mongko gamelane ora komplit. Ninggal